Ha. Iki awake dhewe ora ijen. Ana lawake. Oh, ana lawake, heeh. Oh, iya engko Gustine diaturi paring dawuh seklimah rong klimah nalika karo Mas Yuda karo Cak Komet ya, heeh. Ya, disuwuni berkah pangestu ya, heeh. Ya slendro, Cak. Nah, selamat iki ada pasangan lawak baru. Oh, ngono. Sapa? Cak Yuda Bakya kalian Cak Komet. Oh, ngono. Ya. Yuda Komet, heeh, disingkat Demit. Ya, Nrang dung gak dong. Yuk. Pripun Cak? Biasa saestu Mas Kangko. Sing luar biasa napa Cak? Kanca-kanca Dwija Laras anggenipun makarya dalu punika hebat luar biasa. Sebabipun awit napa wang kanca-kanca menika saestu seniman ingkang serba bisa. Bahkan nek kula mastani Dwija Laras menika salah setunggaling tolok ukur. Tolok ukur apa, Mas? Kerawitan seluruh Indonesia. Condong raos Mbah Narto. Titisane condong raos nggih niki. Hebat sangat luar biasa. Tepuk tangan untuk Dwija Laras Indonesia. Ning disawang nggih nom-nom nggih Cak. Nom-nom. Semangat-semangat. Sigrak-sigrak. Masalah nggih. Semangat. Pun kula pilih, ya kula niku pilih sing nom-nom. Tuwek sithik kula pateni dadi. Wah. Sing ngenong terus matane. Nggih, alhamdulillah wa syukurillah. Muji syukur wonten ngersanipun Gusti ingkang Maha Kuwasa, zat ingkang murbengrat dalu punika panjenengan lan kula saged
Kempal manunggal wonten ing desa Mbutuh dalam rangka bersih dusun utawa metri desa. Nggih, nggih. Wah, patut diacungi jempol untuk kekompakan dan keguyupannya warga masyarakat Mbutuh antara atasan dan bawahan hebat luar biasa. Heeh, nggih, nggih. Masyarakat Tanpa ada gotong royong guyub rukun tidak bisa terlaksana adicara bengi iki ya, Cak. tanpa adanya kekompakan, tanpa adanya guyub rukun, persatuan dan kesatuan dijaga, mokal acara sing hebat ngoten nika terlaksana. Betul. Butuh niku luar biasa, Mas. Nggih. Kepala desanipun Sinten? Bapak Agus Haryono. Heeh, iya, iya, iya. Terdiri dari 2 dusun, Hah? 2 RW, 17 RT, jumlah penduduk 3.100, rondone 210. Wah. Rondone oke. Oke, ini ki Pak. Sampeyan ki wong Ngawi kok tekan kene lagi anu kok ya wis apal rondo. Karena survei, orang itu harus survei bagaimana situasi dan kondisi desa Mbutuh ini. Ternyata suasananya hebat. Warga masyarakat desa Mbutuh itu cinta terhadap persatuan dan kesatuan, ora ana gegeran, ora ana tukaran. Beda karo daerah liya. Ngono. Daerah liya karo tangga gak gelem nyopo, karo dulur gak gelem akur. Tanggane tuku kulkas atine panas, tanggane tuku kalung atine bingung, tanggane tuku gelang atine melang-melang, tanggane tuku ceret lho mencret. Saking sereke. Saking serik iri ta kowe. Iri tapi warga masyarakat mriki hebat. Patut untuk diacungi jempol. Untuk percontohan. Walah tur jenengan pirsani. Warga masyarakat sing lenggah ketewal napa menika ketingal miyayeni ngoten lho. Oh, miyayeni. Ketingal miyayeni katite anggenipun ngagem busana lho. Ngagem jas, ndamel kopiah, wonten sing ndamel batik, ndamel songkok, ndamel jilbab. Napa menika mibawani miyayeni ngoten lho Mas. Panci menika menganut prinsip dari para pinisepuh bilih ajining diri menika saka lati, ajining raga saka busana. Cocok napa mboten? Bener, leres. Alah, ajining diri saka lati, ajining raga saka busana. cocok kalih pendapat kula berarti sampean. Nggih. Lah nek menurut pendapatmu, pentol korek kok malah meneng ae iki lho. Tak kira lali. Lali apa? Lali nek nggawa aku. Ora maksudku ki ya gayung bersambut nek wis aku ngomong ki njut kowe aja meneng ae ya melu omong. Lah mau jarene getir gak getir. Lah salahe ra ndang botir. Wong kok iso. Iki lho aku kan wis wawan pangandikan karo Mas Kangko. Masyarakat Mbutuh sing hebat luar biasa ini patut untuk percontohan. Ngadi sarira ngadi busanane hebat sebab tahu bahwa ning ajine diri kuwi saka lati, ajining raga saka busana. Paham dengan filsafat itu. Ajining raga Saka busana. sapi ki ra klambenan ya larang. Kok ajining raga saka busana. Gitu Pak. Sapi niku sampai 20 juta, 50 juta, 250 juta ya enten. Oh. Kayak ora klamben. Berarti nek ajining raga saka busana kuwi Ora pas. Ya ora pas. Ya aja mbok bedak, aku kudu dibedakne to aja mbok padakne antarane menungso karo kewan. Ning asline beda. padha. Ya beda to Mas wong kewan karo menungso kok padha ki lho. Beda. Padha. Lah kok iso padha? Sampeyan ngerti kelinci? Ngerti. Panganane apa? Wortel. Mula mripate sehat, matane sehat. Wong ke pengen sehat ya butuh vitamin A. Didapat dari wortel. Mula renek kelinci kok minus renek. Sehat kabeh padha manusia karo nan kewan iki meh padha. Oh, ben ramin mripate kudu mangan padha-padha lek wortel. Nggih. Ngono lho, Pak. Dadi ngono ya kuwi. Padha ya dadi ya. Ya padha. Lah tapi nek apa kuwi jenenge macan karo singa? Ya, Pak. Kae kan apa ki hewan yang ada di hutan juga. Ya. Dek kan panganane apa? Daging. Loh, panganane daging, nyatane ya sehat, nyatane ya kuat. Itulah loh. Hewan itu penting banget dengan situasi alam dan kondisi alam yang di sekitarnya bisa dimanfaatkan. Lah nek wong mangan daging, Wong mangan daging jelas stroke toh nggih Ya, apa? kolesterol. Kolesterol akhirnya kemana lagi?
kakean mangan daging, kolesterol, akhirnya stroke. Lah iki lho, sampean sing gak teliti ning kene. Apa? Singa macan kae wis stroke suwe, Mas. Lho, kae kakean daging, kolesterol tinggi. Lah singa macan sehate kaya ngono kok mbok anggap stroke lho. Kae stroke mlakune wis brangkang. Kae wis parah. Dadi aku kumpul singa wis enek 7 tahun. Ngeten iki. Saiki wis Mas Kakak. saiki wis bisa. Wis suwi ya. Pripun? Kita ket 2006 lek kumpul singa ya. Dengan pirsa piyambak ta. Teko Wah, walah. Wong niku kualitas dalam berbicara itu bisa dilihat dari bagaimana cara berkomunikasi. Ah iya bener. Wong nek omongane kados ngeten iki lak tegese mencla-mencri omongan sing ora bener to. Ah. Menandakan bahwa kamu itu sumber daya manusia, intelektualitasnya itu rendah, skill tidak menguasai. Mulane wong saiki nuwun sewu lho Mas Kang. Pripun? Nek kepengin sukses apa Kang Ginayuh bakal jumbuh, Kang Jinangka bakal sumedya. Kuwi mbutuhke wong pinter. Wong pinter. Cerdas Mas saiki iki sing dibutuhke iki wong pinter, ora ngawur kaya kowe ngono macan stroke. Aku ki ngomong berdasarkan apa yang ada, Mas. Lah kok iso ki? Sing dibutuhne iki tetep ora wong pinter. Lho malah bantah. Malah bantah. Ini berdasarkan survei. Survei apa? Loh, yang paling dibutuhkan ki wong sugih. Jenengan saged wayangan teng mriki dibayar mboten? Dibayar. Iso mbayar ki mergo sugih. Nek gur pinter tok arep dibayari apa sampean? Mula matur nuwun kagem Pak Joko. Pak Joko Marsila. Nggih no. Lho, Itu wong sugih, muga-muga sedaya kula dongake sugih Allahumma. Lho, penting sugih. Berarti kan butuh sugih, Mas. Berarti cerdas pinter ki ora penting. pinter berarti ora penting. Ora Luwih pinter sugih apa ki luwih penting sugih? sugih no. Wah maneh, muga-muga sedaya kula dongaaken pinter. Blas, kene apa ora patek butuh pinter. Ya amine sithik sing Ya amin. sithik Nek mugi-mugi sugih umpama. sedaya sugih. Nah, iki wis pengen sugih kabeh. Ngono lho. Loh, maksudku nek dengan pinter ya itu Pak. Dengan pinter ki akhirnya iso golek gawean sing tepak, akhirnya malah dadi sugih. Wah, kuwi pirang taun ae men iso pinter ki lho. Ku tanggaku sekolah suwi ora munggah-munggah lho. Urung sugih ngantek seprene. Maksudku wong sugih iku nek bodho, nek ora pinter, kan dadi pangane wong pinter, diapusi karo wong sing pinter. Lho, ora masalah. Los, Mas. Aku diapusi saiki sesuk jek sugih. Wong sugih kok. Los, hapusono. Rutin sedina ping 3 ora masalah. Sing penting duite isik, duite akeh, tetep sugih. Sugih. Dadi diapusi wong pinter gak masalah. Gak masalah. Wong sugih kok. Ah. Bingung. Wong kuwi nek nuwun sewu tetep kula bantah. Tentu dibantah. Wong kuwi nek pinter, SDM-nya tinggi, kuwi iso dadi minimal ya iso dadi kepala desa. Ana sing iso dadi bupati. Nek pinter dalam dunia kesehatan, akhirnya iso dadi dokter. Kowe dokter ki butuhne wong pinter. Alah, kuwi lek kerja ya. Iya. Lah nek wong sugih ra butuh kerja, Mas. Ora usah dadi dokter, ora usah dadi bupati, sing penting wis sugih. Lagian sampean ngomong dokter kok pinter-pinter kondi. Dokter karo aku ki sik aji aku lho, Mas. Dokter ki mergawe. Mas, kowe aja kelincipen lho ya. Aja kelincipen lho. Siji kowe ngomong agama, loro ngomong negara, telu ngomong profesi seseorang. Kuwi nek kurang bejane iso mlebu hukuman lho. Loh, dokter itu nggih to profesi yang hebat lho. Membutuhkan orang cerdas mergo sekolahe wae suwi, bayare ya larang. Lah salahe bayar larang sekolah suwi. Wong dokter apa meneh dokter gigi. Dokter gigi karo awake dhewe dagelan ngene iki. Isih aji dagelan, Mas. Lah kok iso ngomong aji dagelan? Lah aku kerja nganggo lambeku dhewe, dokter kerja nganggo cangkeme wong. Iya toh, sebelah mana sik takok. Heeh. Wong aku lagi bar geger karo dokter kok diri cerdas. Lho, wong dokter kok mbok gaderi, dokter kok mbok cak padu ki sing kliru mesti awakmu kowe. Aku ulan Desember iki, lara ping 3. Aku periksa ngene dokter. Kita buktekno omongane sampean. Nek dokter dhewe iki asline gak pinter. Lho, pinter, Mas. Ora iso. Ini Bapak mohon maaf, seneng makan kambing ya? Seneng Pak, itu kesenangan saya sate, gulai, kambing. Jangan Pak ya, karena kambing itu mengandung kolesterol. Bener Mas, kambing itu mengandung kolesterol. Iki keluargane dokter kita ya.
Ngeyel sampean. Mas yo aku sekolahku gak dhuwur, Mas yo pendidikanku pas-pasan. Aku yo paham nek kambing kuwi mengandung kolesterol. Takono para tamu wong sak mbutuh iki lho. Apa? Lho, kambing kuwi mengandung cempe. Kambing kok mengandung kolesterol? Iya. Mas, iki Apa? di hadapan para priyagung luhur lho. Piyai-piyai sing hebat lho. Omongan aja terus kowe ncerikal kowe ngentahi lho. Lho, iki omongane dokter lho, Mas. Jarine kambing mengandung kolesterol. Kambing mengandung cempe. Mula nak lahir terus anake larang ana sing wedok kayak cempe, Mas. Ora kolesterol metu kolesterole ora. Ngono lho. Iki tak buktekno bahwa dokter kuwi urung karuan cerdas. Kuwi aku sik dikenekne lho, Mas. Dikapakne. Ini enggak apa-apa, Pak. Ini saya kasih obat saja, Bapak dirawat jalan. Lah, nyapa kok gak dipadakno karo pasien liyane. Pasien liyane dirawat penak, lah aku kok dirawat nang dalan. Lah engko yo nek renek truk. Nek kendaraan aku ora bongko. Ya pikire. Maksudnya dirawat jalan nih maksudnya nek ngrawat karo mlaku ngono lho. Lah apa ya iso? Wong masang infus saya karo lungguh ora angel lho. Kok karo mlaku terus piye nak ngrawat? Maksudnya rawat jalan nih kowe orang nginep. Lah nak nginep piye nggone keluargaku to. Oh dokter aku ya ora kenal belas kok nginep nyapa. Ribet to Mas Angkon iki. Kowe iki lho gak oleh nginep ngono lho maksudnya. Lho dokter yo ngeyel ngene iki. Yo mecicil ngene iki. Oh suwe-suwe tak idon iki. Lah dokter terakhir yo ngono. Tak idon. Oh aku arep idon nih dokter. Wah ngene kok jere akademis. Wong berpendidikan kok ngidoni. Lah omonganmu ki selalu nrekal lho, ora pas lho kowe iki nek dijak omong-omongan ki. Lho, aku ki pas lho, Mas. Aku yo omong apa adanya, ngono lho. Wong dokter wae sekolahe dhuwur, bayare larang kok isih mbok paido ki lho. Sekolah dhuwur awar bledek kono. Tegese sekolah dhuwur ki kok ora manggok nang dhuwur ngono ora ya ampun wong gedeng tak tono tenan kowe kok. Lah, dokter terakhir yo tak tono. Aku terus gak sida periksa. Aku ngalih dokter kewan ya. Pinter. Lah lho ya ora to kok dokter kewan kok pinter. Pinter. Sing pinter ki dokter spesialis paru-paru, Ora pinter. Dokter spesialis jantung. Oh, pinter dokter kewan. Dokter umum. Ah, gak iso. Lah kok pinter dokter kewan? Dokter kewan kayak pasien teko tanpa ditakoki langsung disuntik, milih kok. Kowe tuman pamane sapi teko lara apa pi. Ya ora enak wis langsung suntik ngono. Ini menunjukkan bahwa dokter itu IQ tinggi Pak Do. Ora mesti keliru aku. Gitu ya. Saya tadi. Ya. Tenang. Ora dodok. Aku mal nika saiki kalih kampret. Hus. Sampe ta? Iya, aku bareng awar kowe malah goblok to aku iki. Pancen piye iki goblok cuma hari ini aku berhasil membuktikan ngono lho. Tapi ya nuwun sewu, nek dokter kewan iki tetep JAJ dokter umum. Lho kok dokter umum? Nah, dokter umum iso skandal karo pasiene. Tumon kowe dokter kewan terus gendaki pasiene. Ya ora iso wedhus. Lah iya mulane kan JAJ dokter umum. Mulane to tembung seklimah. Wong ngomong ki kudu sing sarwa ngati-ngati. Awake dhewe ki nang ngendi to? Jawa Tengah. Jawa Tengah. Sopan santun tata krama uda negara kudu digawa adat ketimuran. Nggih, tur dilenggahi Gusti Pangeran Haryo Benawa. Kyai Kraton. Raton mulane tembung sak tembung iki kudu sing sarwa ngati-ngati. Mula saka kuwi ayo coba awakmu maju. Mewakili saka Jawa Timur sambutan kanggem para warga ingkang kepareng lenggah wonten ing dalu punika. Monggo. Ha, kenalan apa piye muka dimae piye? Lah, alah. Ya ngono kuwi doktere, mang ya ngono kuwi. Plentas-plentus. Bismillahirrahmanirrahim. Lah dalah. Mek kanggo kuwi berarti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Suarane sego wedi. Sego wedi no. Lah iya. Sound sisteme apik apa ya? Lah iya, wong sak pentil padahal. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Met, dagelan lho awakmu ki, dagelan. Awakmu ki dagelan. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Jajal Mukodimah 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 akeh para alim ulama, para kiai, pini sepuh, gudange para alim ulama. Ayo Mukodimah sing apik. Yen ngapunten Gusti menawa. Benawa. Iso menawa. Gusti menawa. Kuwi ngono Gusti Denawa. Buta. Ora dilengke. Malam ini Goblok. Sing arani awan ya sapa nek lampune peteng niki berarti malam. Wah, ora. saya di sini. Sing arani ning alun-alun ya sapa? Iki ning butuh rasane omongi kabeh wis paham. Saya di mana? Kok tak tapuk. Ora tau nek benere. Nah anu mbok jak. So, aku tak Mukodimah. Ya Mas, ya. Para bapak-bapak, ibu-ibu, masyarakat butuh ingkang kula hormati, dalu punika enten napa to? Iya tapi kok iso To menengo, aku tak Iya, Mas. sambutan. Iya, sorry. Dalu punika enten napa to? Enten wayang. Nah, wayang menika dalam acara apa Mas Ki? Mbah kok. Mau Mbuh. takon. Adicara cekap napa niki Pak? Bersih desa. Bersih desa. Mila wonten nggih menika apa kuwi? Alah. Bersih desa. Bersih desa. Monggo resik desanipun nggih resik lahir utawi batinipun. Mulai apik. Ingkang kaping kalihipun wonten tembung Anandawatu minal iman. Weh. Ingkang Apa kuwi artine? Artine apa? Sing tak pikir. Iya. Nan berat. Anandawatu minal iman nika kebersihan sebagian dari iman. Wah, bener. Iya. Mila kedahipun desa Buton niki resik monggo kita dol. Kok resik kok didol iki lho. Monggo sami-sami resik desa ingkang reget-reget monggo sedaya dipun resiki. Ngono lho, sampah-sampah yang menumpuk. Lah, Nek resik-resik iki nyopun anggap wayang barang. Ndeng nyapune resik to Mas. lho, maksudnya iki resik desa iki ora trimo mong resik lahire, tapi juga resik batine. Secara tata lahir iki pagelaran wayang, tapi asline kan tirakatan. Nyuwun ngersaning Gusti. Gusti sapa no? Gusti menapa? Gusti Allah Subhanahu wa taala. Oh iya Mas. Ngono lho nyuwun supaya warga masyarakat iki bisa ayem tentrem, gemah ripah loh jinawi kabeh masyarakate sehat wal afiat, akeh rezekine Allahumma. Amin. Ora paham kok Mas jak omong-omongan rembukane nek karo wong ora dong ya ngono kuwi kowe iki. Ya pancen kelemahan kula niku nak sambutan, Pak. Dadi jane teng jero numpun kula atur. Tapi teng jaba bareng ngertos kok bae enten penonton. Ni nervous ngoten lho. Tegang ngoten. Wong awakmu ki rene iki diundang kuwi di samping kon menghibur siji, loro kon ndonga. Wong ndonga utawa wong ngibur kok iso nervous kok tegang iki lho. Lan donga nyapa nanggap dagelan? Lah nanggap kiai. Wong ndonga kuwi ora mung kiai, sapa Ora wae kudu. diwenangake ndonga. Lah nek teng mriki nika jelas tujuane menghibur. Ngono. Lah ya menghibur terus ditambahi setitik donga rakit tak mung setitik, ana hiburane. Lah nggih. Mula aku tak menghibur. Iya menghibur. MC ini biasanya aku di MC ini. Oh iya. Kowe arek apa arek dadi? Nyanyi enek musike kok. Arek nyanyi, apa arek joget, apa arek apa? Sulap. Sulap. Iso tenan kowe sulap. Sulap bisa, Mas. Apa ae contone nyulap apa? Duit 500 iso dadi 1 juta. Weh, hebat iki berarti. Duit sampean gerne. Kaya kowe gandaan uang kaya ning Lumajang. Ah. Dimas Kanjeng toat pribadi ya iki lho. Bisa kowe ternyata duit 500. Bisa dadi 1 juta. Wah, hebat Mas, hebat. Bisa dibuktikan. Carane piye kuwi? Tombok togel. Iso luwih Tombok apa? togel. Pak polisi. Guyon kancane kok arep di. Ya rarar viral par hadirin tarmur dararar. Biasane sone perang ngono ta. Kok ngono to? Contoh nono to, Met. Tenan ta. MC sing apik iki piye? Tau dadi MC. Assalamualaikum. Padha ngono Nganggo son elek. Iso apik kok. Son sing apik.
Oke, baik saudaraku semuanya. Weh, Supaya malam hari ini butuh benar-benar bergoyang. Butuh benar-benar berdendang. Tak panggilin salah satu artis kondangnya dari guyune iki lho kakean. Guyune aja akeh-akeh. Sithik ae ngono lho. Oh. Goblok rontok. Apa-apa nek kakean ki ora apik. Guyune sithik. Guyune sithik ae. Baik saudaraku semuanya. Supaya butuh malam hari ini benar-benar berdendang. Supaya butuh benar-benar bergoyang. Tak panggilin salah satu artis kondang. Abab. Wah, iki kok iso. Ganteng-ganteng ababe kaya sapi trek. Mbok sikat. Maksudnya yang guyune sing sak perlu ae lho, sak dermo ae. Sedengan lah. Sedengan. Oke, baik saudaraku semuanya. Suarane gawedi. Ada salah satu artis kondangnya dari Jawa Timur Indonesia. Tak panggilin ada siapa dia? Tentunya malam hari ini spesial untuk menghibur masyarakat butuh semuanya. Paham itu lho. Wis paham ya? Paham. Loh. Kowe iki arepnya apa? Lah Kok mosok paham? penyanyi kok siar-siaran dhewe nyanyi-nyanyi. Ya ora apa-apa ta, kowe iki ya ngerangkep MC, ngerangkep penyanyi. Oke, baiklah hadirin tamu undangan yang berbahagia, tentunya sudah tidak asing lagi. Siapakah dia? Artis yang satu ini. Mas Komet bertanding 2 kali kalah 40 kali. Ya, dari sudut biru. Inilah dia, Johnny Hunter. Ya. Iki petinju apa penyanyi? Lah dadi apa ta gitu? Nyanyi. Penyanyi ya, Mas Komet adalah seorang penyanyi yang serba bisa. Sering sekali diundang untuk mengisi acara di kabupaten. Kemarin mengisi acara di Kabupaten Semarang, malam hari ini di Kabupaten Boyolali, dan besok akan dipanggil untuk menghadap Tuhan Yang Maha Esa. Sik repot saya. Inilah dia, Mas Komet. Aturwan lho, Dek. Komete kok kuwi. Kuncine apa? Kuncine. Kuncine apa? Saya minta gigi. Apa? Nek lagune cara lagu-lagu gelandangan ini kuncine ning apa? Gi. Roma. Roma Irama ta? Iya. Iki bisa. Bisa apa? Sakit rindu, Sakit rindu ki C minor bisa. D minor bisa. Nek bojo galak kuncine. Kuncine sabar. Gelandangan kuncine apa? G Gelandangan? G G nek apa kuwi sakit rindu, iki A minor iso, C iso. kerinduan. Kuwi G Nek bojo galak kuncine. sabar. Ora G ora C to. Gak bojo galak, bojoku dhewe galak aku ora sabar. Apa lagune apa? Sebuah lagu kali ini spesial untuk butuh tentunya. Gi Mas Gigi. Lagu dari Bang Haji nggih tentunya ya. Karena ini yang hadir ini banyak sekali ada yang bapak-bapak, para bini sepuh, kawula muda, tentunya Iya. kamu harus menyesuaikan. Juga dari konco-konco Semar, seniman wonten ing Boyolali. Nah, juga rawuh. Nggih. Balonku ada 5. Balonku baru bawarna. Kaya Roma Mas. Musik tipis, Mas. Musik tipis. Hijauku ning kelabu. Roma asli Roma. Merahmu dadan biru meletus balon hijau hadar. Roma ya hadir. Halo Roma Irama Iki mau kan ya lagu balonku to, lagu anak-anak. Tapi dengan versi siapa ki mau? Roma Irama. Roma Irama. Kuwi nek kanggo pecinta dangdut, masyarakat paham. Tapi kan juga ada Bapak Ibu itu juga pecinta lagu-lagu pop. Oh, Apa ya iso nek balonku cara pop? Bisa versi pop lama. Siapa kuwi? Ebit GAD. Abid Ki Ade kok ya iso. C, Mas. Balonku ada 5 rupa warnanya hijau
kuning kelabu, merah muda dan biru. Meletus balon hijau rati. Dore, sing balenan aja pas gon. Se. Terus balon ijo mang lho pas gon dore mang lho kok gak jelas ki lho. Pas gon dore. Sing dinteni sakmene kae iki dore kuwi lho. Dore kuwi sing dinteni. Meletus balon dore iki dinteni. Ebit Iki ayo. versi pop toh? Iya. Lho lah ya pop ya ngono. Piye mau? Balonku ada 5 rupa-rupa warnanya, hijau, kuning, kelabu, merah muda dan biru. Meletus balon hijau hatiku sangat kacau. Balonku kini tinggal 4. Apa itu nek? Kaget ora kaget. Dor. Ini ramah lingkungan. Ora kaget blas dore. Pancene nek Ebit Gade ramah lingkungan. Ya nuwun sewu versi Roma Raja Dangdut. Aku kaya ngono lho, Pak. Iya. Pop versi Ebit Gade Iya. sudah. Awakmu kan kudune paham. Paham. Nderekne sapa Mas Kanko. Pak Kangko masuk lali. Neng Jawa Tengah ana seperangkat alat salat gamelan, seperangkat alat gamelan sing Gamelan. ditabuh kudune awakmu ya bisa ebit apa kuwi balonku cara gamelan, cara langgam. Langgam. Iya, bisa. Belok. Angel iki angel lho Pak. Angel iki. Angel iki. Langgam yen ning Tawang, Mas. Piye jasa? Balon kuat dalima wong ayu rupa-rupa warnanya, hijau kuning kelabu nimas, merah muda dan biru. Kaget iki Pak Jari. Meletus balon hijau Dor. kaya nyenyek ya, Mas. Dore kok ora ngegeti blas Dore kok. kok ora kaget blas lho modelmu dore kok kaya ngenyek ngono ta. Wong langgam ora lek ngageti wong. Meletus balon hijau hatiku sangat kagum. Balonku kini tinggal 4 sayang, dan ku pegang rat-rat. Kudu lagokne to. Aku kesusu. Rat. No, kok rat-rat. Rat. Ono, ora rat-rat ngono ora. Rat. Wong kok isa Ape-ape. banyak potensi yang digali oleh Mas Komet. Iya. Mboten namung menika lho Mas. Enek sing diisani meneh. Lah dalu punika kangge nuwun sewu. Ah. Mas Komet mboten piyambak Nggih. kang garwa dipun le. Oh, ngono. Buat jadi Sing ndi ta? Garwane sing ndi to Cak Dol? Bojomu ki lho kersban masyarakat buta ki ngerti sapa ya Mas Komet kae. Heeh. Saka ngendi wis rabi apa urung ben pirsa lah nggih ta. Nggih. Ayo endi coba garwane dicarine ayo coba. kok Ya aja isin. Pak Yuda Wong ben pirsa kok aja nganti isin. Masyarakat ben pirsa. aku izin Wong karo bojone dhewe kok isin. aku dhisik bingung kok Lah kok angger pedhot wong-wong ini putrane Mas Komet, anak gua loro lanang-lanang. Heeh. Kok ganteng-ganteng? Jone kok sampean batinku. Heeh. Aku dhewe gumun aku. Kok iso ganteng-ganteng aku. Kamangka aku jarang nang omah lho, Mas. Tanggoku kadek ganteng-ganteng. lho berarti lho. Nggih ta berarti iki Berarti ra masalah, aku kan gak kerja, ya toh?
Dis. Lho gak kerja kok bangga iki lho. Tapi wis di anak. Ya ora. Oh ya ora ngono kok iso ayo ditimbali rene to garwane kok. Tak timbali. Iya. Sopo ya? Bojomu sing ndi? Di antara iki lho sing ndi? Aku to. Heeh, Milya. Heh? Oh alah kuwi to bojone kuwi to biru ki to. Sing nganggo seragam bidul. Wah, alah pantes kok beda karo Tak, waranggono liyane. Iya Ah, ah. delok. Engko Lho iki lho Iki metane. lho. Iki lho kebablasan. meneng ae. Torok torok. Kebiar-kebiur. Biar. Tak nganggo ora. Gendra. Jane. Tuk. Kok ketok isin karo bojomu ngapa? Kok isin karo bojomu? Ora isin. Maksud iki ngene lho. Kok isin karo bojomu? Wong jenenge keluarga ki supaya harmonis ke kepiye? Mbok nyonto Mas Kangko, angger makarya mesti garwane ya mesti nderek. Oh nggih, nggih. Kuwi dicontoh. Dicontoh. Kok terus malah isin? Bareng bojo melu kok malah isin. Ngene omong iki. Hatiku keronto-ronto Mas sampean isin karo bojo aku. Katene perang-perang dino ki bojoku atine rene. Nah, Iki nak wong sithik rada unjuk-unjuk. Ati kene lho, ati kok Lho kene. ngerti mbok gendong kok kono mbok kene mbok jelokno blek ngene. akhirnya Hatiku terus mudhun. blek. Mosok ngono tok ngalih posisi. Awak jenenge wong agresif. Ngene lho Diajeng, sampean nang tengah supaya masyarakat butuh Jawa Tengah ki ngerti ndi to kene lho Wah, lagi remote nanti to iki. Lho kok malah ngenyek. Wong ayune kaya ngene kok nganggo remote mbak anggap bonekah ngono apa piye? Biyen ayu. Tak kira gede dhuwur. Lah yen urung nyinden Joko konter ta biyen. Konter HP. Konter HP. Bareng tak dadeni tak cek jalan-jalan lah kok sagel lah ngono. Lah iki ndi anak bes jan to wilik cilik Mas. Ra iya malah menakne sampean to. Enak piye to? Lha aku nak dolan nang guritan guri omah kae dientekno garangan malah. Kok padake pitik. Mosok anak ngantek dipangan garangan iki. Lah darani pitik Lah anakmu ki pira? Awakmu patutan karo bojomu sing iki duwe anak pira? papat. We ya dadi wong kabeh ya. Gak sing loro sik kethek Mas. Enggak karepmu ki wis mentas kabeh ngono lho. Apa adus? Wong ora adus kok. Mesti wis sukses. Berarti nggih ya nuwun sewu. Iya. Ternyata rumah tangga ya sukses putrane papat. Ah. Kula niku enten lho teng daerah nggen kula niku wis omah-omah suwene 15 tahun, Mas. Nah, Urung keturutan kagungan putra. Nek mbok menawa kowe duwe resep, Nah, iki kebetulan sampean takon karo pasangan yang pas. tanggoku ke 15 tahun urung duwe anak lho, Mas. Kon nang nggonku Mas, ku ora cepet. Maksudnya Alah 3 dina lah dadi. Kuwi gampang. carane, Mas. Resepnya ada 2. Siji medis, loro alternatif. Iki tak praktek. Sing medis, Medis iso konsultasi nang dokter kandungan. iya. Sing nomor loro, Alternatif. piye nek alternatif? Diurutno. Oh, dipijetke. Aja, Refleksi, ora usah. tusuk jarum. Alah loro kabeh malah. Lah diurutke ben meteng ki piye? Diurutne aku sih, pedalange sih, terus yoga-yoga. Nepaki. Terus dadi bojomu iki mbok gilirno ngono. Ora apa-apa penting di anak-anak adalah penguat rumah tangga. Ngono lho. Oh berarti irunge saka Cina, terus pipine saka Australia, bathuke saka Vietnam, itulah wajah KTT non blok. Aja macem-macem nang Ini kene tadi ana pun mantanku. sewu Mas Kangko. Apa? Panjenenganipun Bapak Joko Marsilor Sarjana Hukum Nggih. ngersakaken pramen ketoprak. Leres. Kumat kalian Mbak Eni. Ayo Boleh Mbak kali kula. diaturke pramen ketoprak gawe lakon sing nuansanya percintaan tapi juga ada cerita kepahlawanan. apa kuwi, Mas? Sido Pakso utawa Sri Tanjung. Wah, Cocok nggih? dapuane apa? Lan sapa? Nggih, sampean nek potongan kados ngeten iki, Aku apa, Mas? piyayine lencir kuning dedeg pideksa tur nggih merakati. Jelas pantese dapuk Srigala. Segala. Sri Sekarang Tanjung, nyatek Sri Tanjung, Sri Tanjung. Nggih kersane kula anu siarke nggih. Monggo. Mas. Tuduk.
Wilujeng dalu, wilujeng pepanggian kalian seni tutur tradisional ketoprak Dwijo Laras. Sangat kelenggan dalu mangke kepareng hamba barlampan kanthi ira-iraan Sri Tanjung dening para paroge ingkang hangaya jejiban ing kelenggan dalu mangke Sri Tanjung katindakaken dening Mbak Eni Sulestyo Budi Ningsih Rahayuwati. Kaya gogon malah ngene. Lebih enak. Lengene aku ngeten ta. Wes Patih Sidapaksa Dalu punika katindakaken dening kula piyambak Cak Yuda. Sakit mentok. Ini mas maju bisa. Sila Hadi Kromo dalu mangke dapuk dening Ki Anom Dwijo Kako. Sila dikram. Piye melak kenek dapuan elek-elek. Mas Komet Dalu mangke kadapuk dados singa Kolesterol, Mas. Patih Sidapaksa sagung para tamu kados pundi babaring cariyos ing kelenggan dalu mangke wasana wilujeng hamirsani ngantos purnaning adicara nuwun nuwun nuwun. kowe kuwi lho payahmu iki lho Ki Sidapaksa karo anu kowe pamit arep ngupadi tumbaling praja Mas telung pelung gumbala pitung Sik. ngono Iki lho pilare ora dibuka kok iso mbok. Oh iya lah. kerekane Tutupan. Action. Sari-sari. Talek kancane. Aku ngomong apa? Aku ngomong blas ra tau noprak. Mau jare terus karo sinuwun sila Hadi Seto Kromo Mas Yuda iki Nggih. mau jare singa. Sidapaksa Mbak Oh, sidane Sidapaksa. Sidapaksa Bakso gelem kok Nggih. ora. tapi kadang Iya. ya singa Sri Tanjung Kang Mas Sidapaksa. karo aku wong ayu. Kados pundi Batang Mas? Kakang Mas kok Batang Mas. Ababmu ambune kaya batang. Berang-berang dino iki pancen iso. Wong ayu, Inji Kang Mas. abot rabot, tega ra tega ki aku kudu kandha marang sliramu. Panjenengan badhe ngendika menapa Kang Mas? Aku arep transmigrasi. kok transmigrasi iki lho Transmigrasi, ngupadi kok. tumbaling praja Aku takon nyatetno to. Anak toprak ra peteo ngono. Mau ora diwosi ngono njenengan. Gai, tak was Ini ya, Jung. aku diutus karo sapa? Sila hati. Sila Hadi Kromo upati tumbaling praja ana ing wana. Ngono. Kang Mas Sidapaksa. Napa panjenengan tega mentala ninggalke kula? Kamangka awake dhewe iki lagi manten anyar lho Kang Mas. Ya tega ra tega wong iki perintah kok. Aku yo kudu Terus aku mbok umbarke nganggur ngono. alah engko tak tinggali sak trip. Tak tinggal paling seminggu. Kang Mas, Ora apa-apa ya. panjenengan kok nggih tega. Aku jane yo ora tega wong ayu. Ning iki kabeh jejiban sing kudu tak lakon. Ngono ya. apik Wis nang omah sing apik ya, Juk. Panjenengan ingkang atos-atos nggih Kang Iya. Mas. Juk. Kang Mas. paringi sik to
Wis resmi. Aku budal ya, Juk. Iya. Kowe metu sila hadi krama teko. Tanjung Tanjung. Sepet-sepet sawune entah tak empet-empet saya ora betah. Kowe iki nyapa? Kowe iki nyapa melok metu. Kowe iki wis golek padi kono jangkrik nang. Wis lunga, wis Kowe iki lunga. Tapi engko metu neh ta? Metu neh. Lah aku metu ngono. Ki aku tak gandrung iki terus kowe iku teko. Oh iya. Kok sing suwi cian tak kode Kowe langgar lampu ki pepet mati. diselentek ngono. Yo iku lagi metu. nyuwun pangapunten Kanjeng. Suwe Adipati. anggonku ngenteni wektu kahanan kang kaya mangkene. Yektine apa kowe ora krasa yen aku tresna karo kowe Sri Tanjung? Makin rumiyin Kanjeng Adipati kok rawuh mriki wonten wigatos menapa Kanjeng? Ora tak selaki yen sejatine aku tresna karo kowe. Mula Panjenengan kang saka kuwi kowe kudu manut coba ladenana tresnaku Kanjeng Adipati panjenengan menika mangertosi kula menika garwa abdi panjenengan patih panjenengan lho Kanjeng. Sing itu ya jablok pedel. Ora gelem malah tawa. Aku malah gak sida merangsangi bareng roh mlakune ngono kuwi. Lah mengandung bebek. Lah piye to nek ketoprak iki? Ya mlakune iki ya sing sikile rapet terus rada jinjit-jinjit. Kula mboten tresna. Lah ngono lho kok iso malah Kleru ya. kono ane dijokne. Iya. Manut wong ayu kowe timbang ngono rantaku. Kanjeng. Kula menika garwa patih panjenengan. Ora yen aku tresna karo kowe palango bakal tak lumpati dandung bakal tak pedhot yektine aku mung tresna karo kowe. Kok ditutup pilare? Nyapa kok malah mbok tutup lho. Aja nggo dolanan, aja nggo dolanan. Iki, ayo wong ayu manut to marang pun Kakang wong ayu. Mboten Kanjeng. Kula menika sampun Ki, ki, gadahi ki, ki, garwa. ki, Kula ki, ki. menika garwanipun Balonku. Ora. Kan mbok sambung rono mriki. Ora. Gak nyambung mau. Ora, beda ceritane beda. Mari ratu kopraan lho Mas. Ceritane beda. Oh Pak Joko rewel kok nyapa nganggo koprak. Iki ketoprak kontemporer. Oh. Tapi Mas. Apa Dik? Hari ini Setu Mas. coba ganggu. Enggak. Aku bersumpah iki lho. akan kubuka. Ayo. Iki lho. Wah, Ora mbok isin. muyang Ora isin ya ditunggoni anake. Akan kubuka Iki lho. Enten pesan teh. Iki lho. Pak Lurah enten kamar kosong mboten? Alah, ya apa? Iki lho nggo ngurusi cah sitok iki lho. Kono latar kono los. Wong kok iso. Ayo manut. Yen ora manut aku cara halus iso ning cara kasar aku luwih iso. Sliramu bakal ndak rudo paripeksa. Duduk. Mboten terus Duduk. dateng panjenengan. Iku tak oyak-oyak ya to. Kowe teko. Ya, Terus kowe metu kene to. Kowe iku terus iku tak nek aku digandrung karo iki kowe mbok ajar. Ngono ya, paham ya? Manut. Mboten Kanjeng. Saneh aku ngomong. Garwa abdi panjenengan patih panjenengan. Kula mboten saged ngladosi napa sinten. Kudu bisa. Aku salah sawijining narendra sing menang nepak bun-bunane wong sak negara. Apa karepku kudu mbok lateni? Adyan kapejahan kula mboten saged ngladosi panjenengan. Manut ya. Mboten. Manut. Mboten. Manut kowe kudu manut. Manut kowe.
iso nolak lho. Wani Iki lho, karo takon gelem. tumindak. Sedeng. Hah, kowe kudu tumindak. Aja. Iki bojo Tumindak sedeng. sedeng. Kowe Piye to? ayo piye kuwi? Salah ya nek ngejak wong goblok. Aku ki ora entuk tumindak sedeng ngono. Heeh. Kok malah mbok kok tumindak sedeng. Piye to ta iki kok? Aku iki los kok. Iki ajaran. Kok main ajar nganggur. Ngarepe motoku kowe wani tumindak Kowe wis mati. Yo. Marai aku wis iso. Aku acting. Iya Mas. Ngarepe motoku kowe wis wani tumindak sedeng. Mboten Kang Mas, kula mboten tumindak sedeng. Lah iki mau sing tak delok apa lahmu kaya ngono? Mboten. Lho, kok muni mboten-mboten. Aku wis delok kanggo mata kepala kok iki. Mboten Kang Mas. Kepala. Lho iki lho secine ya, Neng. Ajar wis suwet. Kang Mas. Orang toko. Oh, Kang Mas. Ora kena digawe becik. Iki. Mintak sing kaya mangkono. Kang Mas. Kowe Yang mbokmu yang kok menawa iki wis dalane, aku kudu pisah karo kowe. Aku wis ora kudu wek bojo kowe cerita. Ajar sik. Kula menika bareng matur sekedhap mawon. Estunipun kula menika badhe pun gonjang kali Kanjeng Silahati Rama. Ora. Namung panjenengan menika kula tresnani Kang Mas. Ora per- Namung panjenengan kula tresnani Kang Aku ora percaya, Pak. Kula ente tresno dhateng panjenengan kula boten Anu sik tak buka. Aja ngono. Iki lho kok darah Nolak awakmu tetep nolak. Lah, Ora iso. Adel. Aku ora percaya Siti. Oh, mergo aku wis delok. Situ bangsa. Aku wis ngerti dhewe Tanjung. Menika boten leres Kang Mas. Estunipun Kanjeng Silahati Rama ingkang badhe gonjak dhateng kula Kang Mas. Sampean Arwa sikarane nyomuk. Apik. Dur kowe saiki nang ngarepe motoku. Tega nglarani atiku. Juk. semurut do nangis-nangis Met. Semurut do nangis-nangis. Dadi karaktere Tanjung. ora ngono Aku ora percaya. sapi karo. Nangis rada semu-semu dimpet lho. Tanjung, aku ora percaya Tanjung. Ngono. Tak tembe 150. Kowe ae dan ngono lho kaya aku mang. Tanjung, Kang Mas kasinggihan. ati iki Apik-apik. ora iso nampa kowe dadi karwo. Tanjung. Kowe luwih becik tak pateni. Kang Mas. Kanjeng Sangka. Golek apa? Iki golek apa? Aku mau nggawa ta ora? Ora gawa. Wong kowe iki ora gawa kok iso. Kudune nggawa aku. si gaman si Gaman Ji. malah Gaman. turu Ya gaman. gaman Bunuh ae. Karo rada nangis-nangis Met, rada nangis-nangis. Tega ora tega kowe kudu mati. Kowe wis ngrusak kapercayaan. Kang Mas. Mbok menawi panjenengan boten pitados kalih kula. Monggo. Tanjung Sangka menawi badhe pun pidana pati Kang Mas. Wis dadi unimu ya. Nanging parenga matur. Piye? Saderengipun pun pejahi kula badhe mitugas Kang Mas. Kowe ngomong apa? Wong cetha aku ora paham. Urung ngomong iki. Lah kok tuh? Nangis sedih. Saurunge tak pateni. Arep kok apa? Kula badhe mitugas. Kok pilih mangke getih kula anggon to banger. Kene lho saka kene. Saka kene lho jiwe. Lah, Kok pilih getih kula anggon to banger. Ateges kula menika sampun tumindak sedeng. Laras ingkang panjenengan ngendikake Kang Mas. Yo. Nanging Piye? kosok wangsulipun. Kok pilih getih kula anggon to arep. Arum. Ateges Tanjung menika tasih suci. Namung panjenengan ingkang kula tresnani
ora usah kakek ngomong kowe. Tanjung. Sandangane wong lanang iki ya wong wedok. Ya wis gawe gelane ngatiku. Apik gerakane. Apa wae bakal tak trak. Apa wae bakal tak pateni. Aku wis rumangsa ora iso ndek larang bojoku Tanjung. Mati kabeh. Ya Allah. Kabeh. Mas, kae dalang ora melok cerita kene. Ngapa mbok pateni? Sing dipateni iki kae gak melu. Urip nek. Gampang ya. Mekae lho. Kamu gak mekas. Mekas. Gondo arung berarti iki ora tumindak sedek. Sedek. Nah, ayo. Saiki diambu getihe. Jambung. Arum apa amis? Nek arum bener, nek amis berarti salah. Salah. Diambu. Oh iya Mas. Mas sampean sukani ngek Mas. Nggih. Wah, ora tau toprakan ya. Ya iya. Apa aku? Lah arek ambune ki arum apa banger? Kaya ndok. Masuk angin kok Oh Tanjung. ya aku lho. Mau sliramu kondo. Yen lu diramu gondo arung, kowe berarti ora salah. Loh, Tanjung, tok. Tanjung, wong ayu sing tak tresnani. Jebul lu diramu gondo arung Tanjung. Omongi lho Mang padahal tak omongi iki lho asline ra salah. Mengko tak bisi to, iki lho ra salah. Ora tumindak sedek sing salah isi lho dikromo le. Lho dikromo ta? Iya. Kowe, lha kowe kita di sapa? Lah aku wong delok. Oh, malah kaya sombe. Wah, ayu. Tanjung. Jebul kowe ora sedek. Jebul kowe ora salah wong ayu. Dadi kutha Banyuwangi. Heeh. Ya Allah, bapak lho. Getih Wanggondo wangi yen ana rejaning jaman. Nek ana rejaning jaman iki bakal tak tak jenengke. Heh. Desa. Hah? Butuh Banyuwangi. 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 Ngono lho. Banyuwangi. Alah. Bakal tak jenenge desa Banyuwangi terus tuk ngono. Bakal tak senengno desa. Banyuwangi sik. Banyuwangi nek Tak senengno desa. Banyuwangi. sampun dobrakipun. Sampun. Sae nggih. Nggih. Wah, mbok menawi wonten kirang trep lan kirang boten pasipun Pak Joko Marsilo nyuwun pangapunten. Nggih to Mas. Ki lho wis bar ki lho toprake. Bacutan ya iki. Bajutan. Toprake wis bar. Ayo. Atek. Wah, diaturi nembang nggih Mbak Eni. Ana nggih no. Wong dasare panitia nggih nyuwun campur sari. Oh, ngaten. Dikompliti. Dasare niki musisi Semboyolali ugi kepareng rawuh, pangibot, penipung. Dan kanca-kanca seniman seniwati wonten ing Boyolali. Nggih. Lagune napa nderek Mbak Eni? Apa nderek? Nggih, kalau aku Pak Joko ngersake tayuban ngoten. Oh, tayuban. Tayub, cacak. Nggih, monggo. Tayuban napa? Nderek. Nggih, manut kula nek tayuban. Sri Huning. Oh, Sri Huning ditayubke. Siap. Monggo. Monggo, pun aturaken buka celuk mawon Mbak Eni. Nah, Nggih. coba. Wah. Mboten buka Arang-arang. bonang to?
Buka bonang. Oh nggih, buka bonang. Kayupane kok identik kali. Buka bonang. Buka bonang. Nem-nem loro ji nak. Nemyong. Yo buka bonang, monggo tayub. Yo, Ki Eni iki kondang tayub Bluro. Yo.